Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa bil aliyyil qadim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wadil amin amma ba'du. Para bapak, para ibu, kakang mbak ayu, anak putu pandemen radu swaga ingkang sangetipun rahmati Allah. Alhamdulillah wa syukurillah Allah tansah ngeparengaken kula lan panjenengan sedaya manunggal ing salebetipun radu swaga kagem thalabul ilmi supados kanthi thalabul ilmi mekaten anggen kula sami ngrungkepi agama Ibrahim tansaya leres tansaya sekeca gampil anggenipun nindakaken. Para bapak, para ibu, pandemen radio swaga rahimakumullah. Kita lajengaken pangaosan malam Jumat nunjukake sejarah ing nalikane simbah Nabi Ibrahim kadawan menyembelih putranipun. Wonten ing mriki badhe kita aturaken mlebukanipun kapacak wonten ing surat Ibrahim ayat 3 gangsal dumugi 3:6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id qala Ibrahimu. Lan ing nalikane Ibrahim matur utawi ndonga, Rabbi cengal hadal baladal aminah. Duh pangeran kawula, mugi andadosna menika kutha papan dunung menika negari ingkang amin. Wajnubni wa bani anta budal asnam. Lan kula aturi nebihaken kula tuwin sepirangan anak cucu kula supados mboten nindakaken nyembah brahala. Rabbi innahuna adlalna katsiran minan nas. Duh pangeran kula, saestu brahala-brahala makaten sampun nyasaraken tiang-tiang ingkang kathah. Faman tabi'ani fa innahu minni. Kang sok sintena miderek dumateng kula sak temenipun piyambakipun menika kalebet golongan kula. Waman ngasoni lan kang sok sapa mrengkang marang apa sing tak tindakake wa innaka ghafurur rahim. Saestu paduka ya Allah yat ingkang maparing pangapura kebak raos tresna asih. Menika ayat ingkang nerang-nerangaken sasampunipun simbah Nabi Ibrahim menika krama dumateng Siti Sarah sampun ndungkap yuswa mboten kagungan putra
Kamangka simbah Nabi Ibrahim tansah nyuwun lan donga dumateng Allah Subhanahu wa taala, Rabbi habli minas sholihin. Duh pangeran kula, paringa dumateng kula putra ingkang saleh. Fabasarnahu bi khulamin halim. Monggo nek ing nalikane bocah iku wis ndungkap yuswa, temen saguh utawa iso tumandang gawe iwang-iwang marang wong tuane, Ibrahim ngendika, ya bunaya, hei anakku, ini arafil manam, temen aku wiruh sakjroning ngimpi tanpa dawuh, ani adbahuka, aku supaya nyembelih ing sira. Fangdur maza taro, mongko pikiran kepiye mungguh penemumu. Ingkang kanthi mekaten simbah Nabi Ibrahim negel-negelake ling ngendika karo putrane, kepiye mungguh penemumu Ismail. Kala ya bati fengal matu maru satajiduni insya Allah mangsabirin. Kula aturi nyendikane, ya Allah, mugi-mugi mangke nyumer panjenengan nyurpi kawula ingkang sanget sabar nampi ujane Gusti Allah. Para sederek, sekawit Nabi Ibrahim sampun suwe anggenipun donga supados dipun paringi putra. Kasunyatan Allah ngabulaken panyuwunipun simbah Nabi Ibrahim tatkala simbah Nabi Ibrahim sampun ndungkap yuswa 86 taun. Teka bocah sampun saged tumandang gawe ewang-ewang marang wong tuane, dipun dawuhi menyembelih. Mongko tatkala semanten sakderengipun dipun dawuhi menyembelih, urung tutuk anggone gandrung-gandrung karo putrane bener-bener diparingi anak sing bagus, ndemenakake, teka didhawuhi, anakmu sembelen. Cobi menawi kula panjenengan sedaya ketang kagem ngrungkepi agama, napa sampun wonten ingkang saguh ngurbanaken barang ingkang pengaji, paling pengaji lan paling disenengi, ketang kagem tawaduk nindakaken dawuhipun Gusti Allah, sami'na wa ata'na. Mongko nek wonten ing tengah-tengah masyarakat apa meneh kok ngantek kon bleh anake. Sik jenenge kelangan duit sithik 200 tekan 200 mugi tekan 500, wele kelangan ora mesti setahun pisan. Kuwi rumangsa abot. Katitik kathah pengaosan-pengaosan ingkang mobil mekaten macet ora mlaku
ora mergo gurune ora ana, ora mergo umate ora ana, ning mergo ora ana papan panggonan sing nggo ngaji. Menika kan ironis. Menika menawi kita nulat peristiwa simbah Nabi Ibrahim anggenipun sengkut gumregut. Sendika dawuh nindakaken amaliyah agami krana mekaten dawuhipun Gusti Allah mboten wonten tembung sanes sami'na wa ata'na. Nawi dipun tandhingaken mekaten menika kula panjenengan sedaya tebih saking raos takwa dumateng Allah amargi awak dhewe anggenipun mengorbankan barang sing ditresnanipun mikir-mikir kepara nek iso endo. Mila kabudayan utawa perintah menyembelih korban ingkang dipun tampi Gusti Allah ku ora getih lan daging korban iku mau nang dipun taker sepira anggonmu taat marang Gusti Allah. Didhawuhi nek iku dawuh Gusti Allah rasa dadak mikir-mikir sami wa ata'na. Kados simbah Nabi Ibrahim pondai nyembelih putrane ditaris saguh sami wa ata'na. Menika ing nalikane kekarone wis padha sumarah lan sumeleh. Ismail wis diturukake miring lambung tengen ana ngisor. Pirang musamekta landhep pitung penyukur. Bismillah ingsun nindakake dawuh Gusti Allah. Teka dumadaan onten swara takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil ilham. Cukup Ibrahim. Temen sira wis nyandikani dawuh kang lumantar ngimpi mongko Allah dawuh qad sadaqta ra'ya temen sira wis benerake dawuh kang lumantar ngimpi. Inna kadzalika najil muslimin kang mangkono iku Allah paring nugra marang wong kang padha tumindak bagus. Inna hadzalahu wal balaghul mubin. Mongko Ismail iku ingsun ganti sembelian. Kewan domba kibas sing sungune daplang kacamata tracake ya ireng wonten kendhitipun cemeng gedhe lemu lanang mekaten yektosipun Allah Ta'ala ngliru kanthi sembelian arupa kibas niku wau kanggo nayenake kalamun Gusti Allah dawuh ki ora mencela-mencele ora esuk dele sore tempe sing mau didhawuhke njur ora
Lenggawe tetep dilaksanake diganti liru. Wedhus kang gedhe, domba kibas, sungune ndapang, kacamata ireng, tracak ireng, wetenge kendhit ireng, lemu, sehat tanpa cacat. Napa maksudipun? Barang sing sarwa apik, sarwa ora nguciwani iku tegese barang sing banget apike. Barang sing banget apike akeh wong sing goleki, akeh wong sing ngupadi, iku mesti larang regane. Ewa semono krana iku dawuh Gusti Allah, sami'na wa ata'na. Menika takbir ingkang kumandhang wonten jagat raya sepisanan ing nalikane malaikat Jibril nganti wedhus kibas kang gedhe pinangka liru penyembelihan ingkang nama Nabi Ismail. Pitedah utawi piwucal dumateng para ibu-ibu, sepiro gedhe antepe Siti Hajar ing nalikane nampa pangandikanipun simbah Nabi Ibrahim nyuninggih garwanipun piyambak kang kabaripun banget ngeget-geti, yaiku putra sing digadang-gadang supaya sesuk ing tembe mburi dadi sulih pengganti kalmun Mbah Nabi Ibrahim wis puput yuswa, Ismail iso ngganti dadi nabi kang nyar-nyarake agama. Menika donganipun simbah Nabi Ibrahim nyuwun supaya diparing anak sing soleh, sok nek Mbah Nabi Ibrahim mati iso ngganti dadi nabi. Maka menika dipun cepengi kenceng dening Siti Hajar krana simbah Nabi Ibrahim ki yo nyuwun sok duwe putra sing soleh, nek wis dewasa iso ngganti kalungguhan pinangka nabi lan rasul. Ewa semono krana kuwi ya anak sing banget ditresnani, senajan toh ngerti kalamun iku Ismail sok calon pengganti, ning kok teka dipun dawuh nyedani kanthi nggih berat hati dipun semanggaaken. Ing nalikane Ismail lagi dolanan karo ibune, bapakne rawuh ngger, ayo nderek aku. Nabi Ibrahim durung waloka, Kanjeng Rama tindak pundi? Ayo mbedak pikat, engko golek menjangan po kidang ning alas, engko nggo lawuh adene mangan. Iblis teko, Siti Hajar, kowe diapusi Ibrahim. Sektine anakmu ki ora jak mbedak pikat, anakmu ki dijak lunga arep disembelih. Apa kowe ya ikhlas ndek anak sitoke kok jak lunga muni jak cangkrama seneng-seneng pesir. Kuwi jeneng kowe diapusi. Ning Siti Hajar pun prisa kalamun Ismail iku sampun ditari karo bapakne. Kepiye mungguh penemumu? Sami'na wa ata'na. Nggodha iblis nggodha Siti Hajar ora kodal. Ajeng nggodha Ismail ya ora kodal. Nggodha Nabi Ibrahim tansaya ora kodal. Menika mula wonten salah setunggalipun rukun haji menika mbalang jumrah menika atosipun nundung setan sing tansah gegiro mambengi aja nganti
perintah Gusti Allah iku ditindakake merga kuwi cengkah karo peri kemanusiaan. Jane bener iblis gawe alasan. Namung Siti Hajar lu Nabi Ibrahim tetap kenceng iki dawuh Gusti Allah, nek Gusti Allah dawuh mesti orang ngapusi. Saestu monggo dadi ibu menika ingkang tumakninah ingkang sumarah. Awak dhewe dipun paringi putra digagadhang sesuk iso dadi anak sing saleh. Pinter iso dadi kembang lambene masyarakat. Mongko ing nalika dheweke niku manggon teng Mekah diguwang ning kono cara wong umum, papan iku sanget bekasaan. Ora ana banyu, ora ana pangan, ming gunung mluwa. Sasampunipun Ismail ngetok kanuragan saka ijine Gusti Allah nang kono banjur tuwuh sik jenenge sumur Yam-Yam. Ing tembe tekan saiki ngantos toyanipun sumur Yam-Yam menika dipun beta wangsul sedaya tamunipun Gusti Allah ingkang sami ibadah kaji. Resmenipun wong siji dipun paringi gangsal liter wonten mriku nganggo sak bujate ora kurang lan ora sat. Mongko wonten ing daerah sing ora ana wit-witane kenapa banyune kok melimpah. Sedeng sumurne digawon nek ketiga kesko kalih ngangsu saged sat. Ning sumur Yam-Yam ora ketika randeng, nek iku pas dina haji mbok dinggo wong sak donya sing munggah kaji kondur dipun sangoni sumur banyu Yam-Yam. Banyu sumur Yam-Yam ora bakal sat. Iku mau kabeh kuwasanipun Gusti Allah. Kanthi mekaten monggo menika pinaka ibrah dumateng kulawargan sedaya. Sedaya ingkang dipun dawuhaken Gusti Allah lumantar Nabi menika mesti leresipun. Lah kanthi mekaten monggo mbok pilih awak dhewe anggenipun sami nindakaken lampah agami sih ragu-ragu nolah-noleh monggo menika dipun dawuhake ing Quran lan Sunnah monggo kita sami nawa atokna. Mekaten pengaosan binjang kasambet malih. Ada pertanyaan nih, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini mau bertanya, Mbak Ustadz. Di tempat kami ada orang yang bunuh diri. Pertanyaannya, apakah orang yang bunuh diri itu boleh orang yang bunuh diri yang bunuh diri itu boleh disolatkan dan bagaimana hukumnya? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Ganjuran nih, Mbah. Matur nuwun. Sedherek kula ingkang lenggah wonten Ganjuran nuwun sewu pilih sing jenenge ngendhat tali murda utawa seda kanthi bunuh diri itu adalah mati su'ul khotimah, merengkang saking kodratipun ilahi. Tiang ingkang mekaten menika dipun salatna mboten dipun salatna menika tangeh anggenipun dipun tampi dening Gusti Allah awit piyambakipun sampun
ngijati menapa ingkang dados kodratipun Allah Ta'ala. Ora kuat marang ujane Gusti Allah, trima ngendhat tali murda utawa bunuh diri. Disalatke apa ora? Krana niku ora klebu wong Islam, niku ora wajib niku disalatke. Nek cetha-cetha tiyang menika bunuh diri utawa nglalu. Ning aja-aja saking kepandhean ilmu saya liwat media sosial saking puding awon saged merekayasa ketoke bunuh diri ning dibunuh niku saged. Kanggo ngawekane perkawis ingkang kirang prayogi utaminipun awake dhewe nggadahi lampah husnudon. Muga-muga tiyang menika ora bener bunuh diri. Ning nek panjenengan pandai yakin menika tiyang bunuh diri utaminipun kok apike rasah nyalatke layone wong sing bunuh diri. Merga sing dihukum wajib siji didusi, dikafani, disolati, dikubur iku mung wong Islam. Sing udu wong Islam rukun nomor 3 disolati niku kita gugur. Nek yo tetep dirukti. Dusi, kafani dipendem. Ming dadi patuladan nek kaya ngono kuwi ora cocok, ora laras, ora bener mungguh tuntunaning agama apa wae iku ora bener. Mekaten. Matur nuwun. Pertanyaan satu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau bertanya Pak Ustadz, sebentar lagi kan bulan Muharram. Apakah ada amalan khusus di bulan Muharram tersebut? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing wulan Muharram itu salah satu bulan yang diharamkan. Itu ada amaliyah puasa sunat tanggal 10 Muharram. Sing jenenge dinten Asyura. Niku kita kagungan tugas dawis perintah nindakaken siam sunat wonten ing wulan 10 sura mekaten. Namung ampun kebablasan. Sasi sura ki sasi sik sangar jane mboten. Sasi sura ki galengane taun Hijriyah utawa taun Jawa. Kang sok sapa nindakake amaliyah iku ya ling mitung ing sasi sura iku njur ditaker sepira ngamalku saksuwene setahun. Apa kena nggo kewuh nek tiyang Jawi mantu sasi sura niku rawane kuwi sura ki sangar ora kena nggo mantu. Ning Islam mboten ngaten. Kula mantu anak kula ragil nalika tetembung wis tak taker. Nek oleh tak mantu sasi sura dipek oleh. Ning nek ora gelem tak mantu sasi sura aku ora oleh. Wis milya. Ngiya gandeng wis seneng ya urun dicapke dadi kemanten sasi sura. Kasunyatan tak konsepne selamat sego liwet ora ana apa-apa. Ming mitos tempat yang Jawi sasi sura ki angker nanggoke ora kena ning kasunyatan malah aman. Ora akeh barengane sesasi iki ming wong papet jaman kula mantu sasi sura niku. Makane asli besar niku sedina 7 saged wong teng kuwah niku sing jenenge naib niku dadi 3 setel kabeh do nyambut gawe naib sita apa sedina ki 4-5 manten lan ping 4 setel njur pira. Lah sasi sura sajun sasi ming
patang setel klebu anak kula niku. Dadi sasi sura niku wonten amalia siam setunggal dinten 10 Muharram mekaten. Monggo pangasaning kita sampuni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sawitil awali wal akhirina radhiyallahu anhu sahabati Rasulillah ajmain. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, anugerahkanlah ya Allah pada kami pendemen Radio Suaka hati yang istiqomah, hati yang sabar, hati yang tabah atas segala macam ujian darimu ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, angkatlah semua penyakit yang menimpa keluarga besar Radio Suaka, baik penyakit lahir maupun penyakit batin, sembuh dengan tidak meninggalkan rasa sakit. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, gantikanlah ya Allah musibah yang menimpa kami ini dengan kenikmatan hidup yang lebih islami, hidup yang penuh rahmat, hidup yang penuh berkah ridho atas qada dan qadarmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.